nganti tekan bengi. Lagi bali. Iya. Ketoke aku iki kok sujono kawan aku. Yo ora sujono kakang. Wong jenenge nganten anyar kok wis bali lunga. Ngantian anyar lagi rong dino. Lah. Kok mbok tinggal lunga terus. Apa yo ora ento. Gunku metu blek gawean senajan aku iki kemanten anyar. Nanging tresnaku lawan kowe iki ora bakal luntur. Yo ora bakal ilang. Kowe ngerti dhewe, saiki wis lakon, kowe dadi bojoku. Lah iki yo. Ana wong ngomong apa. Ayo mesake aku ngono lho, Kakak. Lah iki lagi wanci tabuh piro, Jajan? Lah iki tabuh 9 lho. Tabuh 9 to? Iya, kosong tabuh piro? Ora ngerti nek iki tabuh songo jare. Tabuh songo luwes sampean iki. Lah iya, saking kepenake sampe lho ya. Kok saking kepenake iki kepenak apa jare golek gawe. Lho iya. Saking kepenake jagongan karo kanca. Kanca lawas iki lho ketemu. Meneh ta mau jare golek gawe. Iso golek gawean ketemu kanca lawas. Ndak suwe ora ketemu lah ya jagongan to. Ala kok aku lunyu iki lho. Iya. Lah kok ngemot apa kok lunyu? Nyatane mau jarene golek gawean saiki jagongan. Nah ngono kuwi ya aku sing mikir ta lho. Rumang samu aku iki saben lunga, aku ora mikirke kowe piye. Mikirke kowe aku ya to. Allah. Aku iki ya ora bakal lali. Ya to, awake dhewe iki nganten nanya. Kok kowe isih ora percaya tresnaku karo kowe? Kowe nak wingi iki ora sampean buktine aku ora percaya nek sampean mau bergelek sampean. Wingi iki? Wingi iki bakal tak buktekke. Ya sampean buktine lagi aku percaya nek sampean mau lunga golek sampean. Lah iki tenan. Ngene lho, Pandi. Tresnaku karo kowe iku sing bae. Ora bakal aku iki lawan wanita liya kok ora bakal mergo wit yen nang mekaning saiki wis nang mung siji kang supeng Oh,
tak kancingi se. Di kancing, mana lagi kancing telefon dia wong piye? Susu. Kancing yo. Cepetan. Se itu papan se. Iya iya cepet. Jurusan Iman? Lho kok jurusan barang? Jurusan apa?
Thank you.